إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadatsana wis nyaritakaken aing kita sapa Ismail bin Bishr bin Mansur lan Ishaq bin Ibrahim As-Siwak. Kala ngucap iya Ismail lan Ishaq, ngucap-ngucap ing lapat. Hadatsana wis nyaritakaken aing kita sapa Abdurrahman bin Mahdi saking Muawiyah bin Saleh saking Domrah bin Habib saking Abdurrahman bin Amr As-Sulami. Anahu setuhunnya Abdurrahman. Anahu setuhunnya Abdurrahman. Sami'ai ku ngarungu ya Abdurrahman. Ngarungu al-irbado ing irbad bin syariah. Ya kulu haleng ucap ya irbad. Ngucap-ngucap ing lapat wa'adhona mituturi naing kita Rasulullah sapa utusan Allah nyatane kanjeng Nabi Muhammad mau'idotan kelawan pitutur zarofat kang mili min hasaking mau'idoh al-uyun apa sake mata wawajilat lan wedi ngegeder min hasaking mau'idoh al-kulub apa sake hati pakulna maka ngucap kita yang lapan ya Rasulullah pun dan utusan Allah inna hadhihil mau'idoh inna hadhi satuna ikilah iki inna hadhi satuna ikilah iki mau'idoh inna hadhi satuna ikilah iki mau'idoh la mau'idoh tu muaddi'in iku yakti pitutur wong kang pamitan wa madha ta'hadu ilaina maka ing opo ta'hadu janji Tuhan ilaina maring kita kala ngucap ya kanjeng Rasul ngucap-ngucap ing lapan kodaroktum teman-teman ninggal isunkum ing sirokabeh alal baydoi ing atase keden alal baydoi ing atase agama lan hujah kang pertela alal baydoi ing atase agama lan hujah lan dalil kang jelas kang pertela lailuha utawi bengine baydo kana hari ha iku kaya awane baydo la yazihu ora nono kelden sasar ora nono melenceng anha saking ya baydo ba'di ing dalam sewisesun illa halikon angin wong kang rusak man utawi wong yaish kang urip ya siman minggum saking sirokabe fasayaro maka ningali ya siman ikhtilapan kathiron ing perbedaan kang akeh fa'alaikum a'ilzamu fa'alaikum a'ilzamu jereh murad amil fa'alaikum a'ilzamu tegesa netepi sirokabe fa'alaikum maka netepi sirokabe bima aroptum kelawan barang kang muruh sirokabe min sunnati saking sunai sun wa sunnata ketan wa sunnatil khulafair rasyidin lan sunnah khulafair rasyidin al mahdiyin kang nuduhaken kabeh adu adu nyokot sira kabeh alaiha ing atase sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin bin nawajidi kelawan sakehe untubam bin nawajidi kelawan sakehe untubam kelawan sakehe careham wa alaikum la natepi sira kabeh bitaati kelawan taat wa in abdan habasyian lan wa in abdan habasyian ai wa in kanal amiru takdirakan ya wa alaikum natepi sira kabeh bitaati kelawan taat wa in abdan habasyian ai wa in kanal amiru ae wa ingkanal amiru abdan habasyan lan senajan nono al amiru sopong kang marentah habasyan iku wong kang habasyi habsyah lamun saiki disebut Ethiopia rajane disebut raja Najasyi iku lamun bahasa Arab lamun bahasa Ibrani mah negus fa innamal mu'minu makanging pastine utawi wong mukmin negus fa innamal mu'minu makanging pastine utawi wong mukmin kal jamali iku kaya unta kal jamali iku kaya unta al jamali kang kaya unta al anfi kang
boten dentaleni kelawan tali kang keker. Kal jamali ku kaya onta al anfi kang dentaleni kelawan tali kang keker. Hai suma kida in koda. Hai suma kida in koda. Ing dalam sakira-kira nengi punego kida dan giring. Ya si Jamal in koda maka nurut ya Jamal. Ada sana. Sama nabi ya, sama kobe ya. Nyerita kakek neng kaula Ismail bin Bishr bin Mansur lan Ishak bin Ibrahim As-Siwak. Iku Ismail sering Ishak ngomong cepe Ismail sering Ishak us nyerita kakek neng kaula Abdurrahman bin Mahdi ya. Abdurrahman bin Mahdi saking Muawiyah bin Saleh. Muawiyah antuk saking Kidomroh bin Habib. Kidomroh antuk saking Abdurrahman bin Amr As-Sulami. Abdurrahman ngerungu saking Ki Irbad bin Syariah. Ki Irbad bin Syariah ngomong keten cepe Ki Irbad bismi tuturi ning kaula Kanjeng Rasul kelawan pitutur singgawe mata kungipun iku ora kerasa ngetokakan banyu mata mili ya. Kanjeng Rasul mituturin engkau lah cepeng Irbad iku pitutur luar biasa ora kerasa banyu mata mili wawajilat min hal kulub hati ngipun iku ngedeg-deg ngerti jasa gemeter hati. Fakulna akhirnya kaulah ngipuniku ngomong ning Kanjeng Rasul. Ya si ngomong Ma Irbad, tapi hakikatnya ngipuniku perwakilan para sahabat. Makanya kalimatnya fakulna cepe Irbad kaulah takon ning Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah punten utusan Allah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asya niwa darajah Adfadayaji Radal alami Ya uhailal Jodiwal karami. Ya Rasulullah punten utusan Allah inna hadhi la maw'idhatum wa dine. Iki pitutur model keten ki cepe Irbad. Iki pitutur wong sing arep pamitan iki wong warid bahasa kita nih mah. Pitutur model keten ki pitutur wong sing warid kin kebadek ya. Pitutur wong sing warid ding. Abang sore kuat. Aja memusuhan si raja. Kore dulur-dulur si raja. Sing nana dibagi bae. Apa bae sing dibagi? Ya. Sing nana dibagi becek. Ya Tegal sawincuk sewang los kus pokok nama abam ora ikhlas ora ridho lamun sira jerekan meributan kora dulur koten ko kan keciri ko ngwarit kede kusing ning iringan ke sebelah tengan uma guna sing anak pertama kede sing ning arep lagu nasi bungsu sing ning iringan kiwe laya guna anak sing iki katen karoro anak iki telu doang ngan sini berimam aja dopeni leklepen ban jabau sarap mati entah kong sejen tolol jere bapak us mati gak lagi us sekarat ya kenceng baik ketolol ya us ngilat jasa iki kepada baik kejarah kirman punten Kanjeng Rasul pitutur model keten pitutur wong sing iki kin keten wong sing arep pamitan famada ta'adu ilaina coba-coba Kanjeng Rasul isungi iki kaula keten kaya ning ceceklan bahasa kita nama famada ta'adu ilaina coba isungi ceceklan keten isungi ceceklan isungi tetegenan kaula ke jare Kanjeng Rasul kenen qad taraktum keten qad taraktukum alal baydo
kaula ninggalakan ning sira kabeh cepe Kanjeng Rasul alal baydo, ninggalakan agama, agama Islam. Ninggalakan ngipuniku hujah baydo iku ngipuniku agama Islam, sareng ngipuniku dalil, dalil. Sing jelas baydo. Ngeten ya, baydo iku ngipuniku agama Islam sekaligus dalil sing jelas Quran, sareng ngipuniku hadis. Dan karena memang ngipun iku pengen duwe tetegenan, dan coba Kanjeng Rasul, sedurung Kanjeng Rasul ninggal, kalau pengen duwe cecekelan ge. Coba Kanjeng Rasul, dan kaulah ninggalaken ning sira kabeh, ninggalaken agama, agama Islam, ninggalaken ngipun iku jadikan medalil sing jelas tegese Quran lan hadis. Wis lailuha kana hariha. Aten ya, lailuha utawi bengine baydo kana hari iku kaya awane baydo. Ora robah. Dan orang robah sama sekali. La yazigu anha ba'di illa halikut. Wong sing memalingkan diri daripada apa sing wis ditinggalaken ning kaula tegese agama Islam, Quran sareng hadis illa halikun. Dan iku si wong moal bakal selamat tegese bakal cilaka illa halikun istisna kan? Ikhraju sya'an hukmin yadana waluh ghairuh mastasnati lama tamamin yang tasib wa ba'da nafin au kanab gining tukhib abasal datan ya subhanallah wong sing pun iku berpaling diri saking iku baydo saking agama Islam saking pun iku jadikan Al-Qur'an hadis aiku mal bakal selamat illa halikun kecuali pun iku cilaka. Tenus makanya gini pun ikut tetegenane kun baik agama Islam, Quran, hadis. Mayasi mingkum fasaya ro ikhtilapan kafiran. Lamun sira digen urut iki digen umur panjang mah jadakannya Rasul. Lamun sira sira digen umur dawa maning Allah Taala. Sira sira bakal ningali gini pun ikut ning akhir zaman keten beda pendapat, beda pendapat keten ya. Ikhtilapan kathiron, beda pendapat sing begitu banyak, sing begitu akeh. Saiki kejadian, kejadian. Dan ternyata harus diprediksi tahun 2007 diprediksi ning Habib Abdurrahman As-Segab. Habib Abdurrahman As-Segab dua anak Habib Ali bin Abdurrahman As-Segab, sing wonten ing Bukit Duri kan. Nah, pernah diaturi ceramah, Habib Ali, Habib Ali bin Abdurrahman. Guru Habib Ali ke guru Habib Rizik. Dua bapak arane Habib Abdurrahman As-Segab ya Bukit Duri. Iku tahun 2007 sedurung ninggal dunia katen sampun-sampun derbe isyarah, derbe ilapat. Katen. Mungkin ning akhir-akhir zaman akeh jasa wong sing mempersoalkan masalah nasab sekaligus masalah ngambung tangan. Iku sing ngedorong wong tersebut ko Mas Agatan yang ngungkit-ungkit masalah nasab, nasab ngipun iku keturunan Kanjeng Rasul, ikut termasuk golongan-golongan wong sing iri doang, kalah pamor. Kalah pamor ning para habaib kalah pamor. Dadi kiyaine ora payu. Kaden dadi ustade ora payu, kalah pamor. Atine blok, atine blok. Jadi gawe-gawe, kaden gawe-gawe. Ya iku us prediksi tahun ngipun iku 2007 sedurung ninggal dunia. Terus adoi saja pepiluan, aja pepilan. Aiku Kanjeng Rasul engkau lamun sirang ngipun iku urip atau menjadikan urip rada dawa mayyashi minggum fa sayara ikhtilapan kathiran. Bakal mendaki sirang ngipun iku jadikan umat iki dan beda pendapat ribut ya. Ikhtilapan kata fa alaikum bima arabtum min sunnati wis kada ning akhir zaman mesti guna tetegenan sunah kaula dan tegese ngipun iku hadis sareng sunah khulafa'ir rasyidin para akhlak-akhlak sahabat Kanjeng Nabi, nabi sahabat tabi'in tabi'ut tabi'in salafus solehin ujung zaman komani sarap sarapus sarapul mudilin adu alaiya bin nawajid ayo akhir zaman ngipun iku jerekan maka dah tetegenan kok ning sunah rasul ning sunah khulafa'ir rasyid adu alaiya bin nawajid kata cekli sing teguh adu alaiya bin nawajid ya. Jadi dicokot lawan untuk cekli kelawan sing teguh dan aja mandok mayong. Wa alaikum bitu'ati nurut sira kabeh bitu'ati kelawan nggih puniku taat ya. Ning iki kan ning pemerintah
Adan ya wa in abdan habasyian senajan ge puniku pemerintah go abdan habasyian seorang budak habasyian kang bangsa habasi habasi ku ngipuniku turunan ora jelas maksudnya pripun turunan ora jelas adan ya warna kulite ora kudu domaan lah adan warna kulite peteng senajan ngipuniku cerekan masaking kalangan habasi si merentah go kadang taat, namun memang iku jadikan mah sing iki ya, sing dadi pimpinan, sing dadi pimpinan. Tapi awas, iku gelamun bener. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri. Giliran ati Allah mangke pun iku disungi ati o, giliran Rasul, giliran Allah disungi ati o, giliran Rasul disungi ati o, tapi giliran ulil amri mboten disungi ati o. Ati Allah wa ati Rasul tapi giliran ulil amri mah wa ulil amri boten wa ati karena apa ana sing bener ana sing ora bener ari Allah masareng Kanjeng Rasul wis jelas bener boten ari pemerintah mana sing bener ana sing ora bener pemimpin iku ana sing ora bener turuti ora bener aja dituruti iku rahasiane lapat wa ulil amri boten ngegunakaken ati ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minggum. Giliran Allah di sungai ati'u, giliran ngipun iku ning Kanjeng Rasul di sungai ati'u, karena harus pasti bener, tapi giliran ulil amri mah ngipun iku boten di sungai ati'u. Gaden ya. Nah, lamun bener turut, orang bener aja diturut. Fa innamal mu'minu kal jamali ya. Al-anfi. Wong mukmin iku jika ning akhir-akhir zaman iku kaya onta sing ditaleni kelawan tali sing keker kaya wong kaya disongok akhir zaman iku. Haitsu maqida in qada. Lamun dituntun ngelor, milu ngelor, tuntun ngidul, milu ngidul akhir zaman. Jadi kayak onta sing disongok ditaleni keker, sore bisa berkutik. Karena apa ngipun niku? Karena wis kekepung. Ning wong kafir deka. Daerah kita bisa dikepung ning perumahan, apalagi apa? Ning perumahan numpuk macam-macam aliran, semacam mana sing Wahabi, Syiah, LDI, macam-macam. Masih dikepung aja kita nih mang ya pun aku ceraikan ditalai nih pisan mang neng pemerintahan ya, atuh soal bisa berkutik papa kau milu ngelor ngidul ngidul orang milu dijukut maning dijukut es disomok akhirnya es soal bisa berkutik kiai hadatsana Yahya Allah alam bisawab.